Kali Mas Miftah niku, Mas Miftah niku nek diceluk baru bayaran. Nenek kula niku lungguh ngowah-ngowah ning omah niku bayaran. Jadi kula mriki niki golek apa arep nyapa ten kula nggih bingung kula. Ternyata mriki niku wau bape kula pas nembe dugi mirengaken dawuh-dawuhe Mas Miftah, ternyata urusane urusan kaji. Aku lho tansaya lemes maneh iki haji kon ngaji bab haji tapi gak dijak kaji. Nggih lah, sempenting mugi-mugi bolo-bolo sing badhe berangkat mugi-mugi diparingi gampil. Diparingi saras lan estu-estu saged nglampahi sedaya manasikipun haji. Lan mugi-mugi menawi sampun kuntur estu-estu pikanto haji sing mabrur, masmuk, makbul indallah subhanahu wa taala. Haji niku coba Mas Miftah wau kula nggih mboten saged nerone kan. Dhe'e mau mbuh duwe nyanyian haji kuwi larang ragate. Tapi aja sampai awake dhewe kuwi keweden kentekan duwite. Tirose Mas Miftah. Koyok dhe'e kuwi nek kaji mbayar. Wong dhe'e kuwi haji jelas gratis. Jadi dia gak ngerti larang kok gak larang, ya sendiri gak paham deh. Tapi sing jelas ngeten, jenengan pancen gak patek oleh eman kambek duit nalika ngetokne duit kanggo urusan haji utawi umroh lah minimal. Mboten perlu. Mergo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku ndawuhaken tabi'u bainal haji wal umroh. Tabi'u bainal haji wal umrah. Fa innahuma yanfiyani al faqr wa dhunub kama yanfi al ghir khabas al haditi wa dhahabi wal fiddah. Oleh niki Mas Miftah gak apal, yakin kula. Sayange dhek mulai sik, cara gak mulai entuk ilmu akeh dhek. Senajan kula nggih mboten dangu. Kula niku tujuan kula metu ka omah niku badhe ndugeni acara teng Sidoarjo, acara NU. Terus akhir dicegat kalih Bunyai Jauharoh supaya sowan dateng ngarsa panjenengan sedaya. Mboten napa-napa, kula mboten bakal dangu, sedasa menit paling. Kula namung badhe critakne ya maksimal 15 lah. Mergo kak sawang-sawang iki kok aku suwi-suwi bayaranku kalah mbek Mas Miftah. Bener Mas Miftah bae. Jenengan jangan ragu untuk kemudian seringkali mengeluarkan uang untuk haji ataupun sekedar umroh. Mergo fa innahuma yanfiyani al-faqra wa dhunub. Sowan ning Baitillahil Haram. Wa ziyarati qabri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menika nyebabi awake dhewe rodok gampang sugih. Yang fiani al-faqr. Tidak hanya itu, bahkan kesalahan-kesalahan kita, dosa-dosa kita sangat mudah untuk kemudian dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Koyok resi e kotorane wesi utawa emas utawa perak nalika dibakar nang dhuwure geni. Artosnya jenengan gak usah eman, guys. Pokoknya, ngeten kalau malah kelingan, wah guys, gak sih 10 menit tenan nih, bahaya ya. ada beberapa hal sebetulnya yang perlu kita siapkan ketika kita ini mau berangkat haji utawi umroh. Katakan badhe sowan datang Baitillahil Haram lan Madinati Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Sing paling baku, sing paling penting, sing pertama itu adalah noto ati, noto niat. Noto niat itu penting, artinya mencoba mengikhlaskan apa yang akan kita lakukan dengan haji dan umroh kita, itu sangat penting sekali.
Iku layare tiba, Bu. Akhlis wadza alla turida bi taati illa taqarruba min ilahika dzil kila. Sebisa mungkin kita ini benar-benar mengikhlaskan niatan kita ketika kita berangkat. Ketika kita ini mau sowan. Artinya ngeten, Pak. Kita semua ini sebagai hamba, kita ini sebagai budak-budak Allah Subhanahu wa taala. Menika dipun perintahaken untuk selalu dalam keadaan terbaik zahir batin ketika kita melakukan taqarrub. Dan itu diawali dengan menata hati, menata niat. Wong kaji iku mergo ngetone duit akeh, wong umroh iku mergo ngetone duit akeh, beda kambek salat, beda kambek poso. Maka potensi di sana ada tujuan-tujuan yang lain itu sangat kuat. Itulah kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengatakan sik niki kalih rada kailing-iling nggih. Kanten kula niku mboten nate urusan kaji mboten nate. Kula niku mboten bakul kaji. Hati kula nggih mboten roh babagan kaji. Tapi kula malih iling, lamat-lamat kula iling. Rasulullah niku natos dawuhaken, "Sayati 'alan nasi zamanun yahujju aghnia'uhum min ummati linnuzha." Sayati 'alan nasi zamanun yahujju aghnia'u ummati linnuzha. Akan ada masa di mana orang-orang berangkat haji itu yang kaya-kaya, yang pada punya duit, itu tujuannya hanya untuk jalan-jalan. Linusha, plesir, rekreasi. Wa ausatuhum litijarah. Orang-orang napa ge ausat niku napa? Mejono niku napa bahasa Indonesiane, Orang-orang ekonomi tengah-tengah, ya ora fakir banget, ya ora sugih banget, itu tujuannya berangkat haji, berangkat umroh, litijarah, belantian. Wagura'uhum liriya'i wa sum'ah. Kemudian para ulama'nya berangkat supaya meningkatkan viralitas. Ben ketok wong kiai, ben ketok wong kiai kok gak kaji kupiye. Ben duwe aplutan lah minimal bunya ini. Wagura'uhum liriya'i wa sum'ah. Tujuannya tidak lagi ibadah ubudiyah, tidak lagi takarub bifi'li ta'ati wal wajibah, tapi tujuannya adalah liriya'i wa sum'ah, supaya banyak orang tahu, banyak orang ngerti kalau dia sebagai tokoh agama dia berangkat haji. Wafukara'uhum, itu lil mas'alah. Dan yang melarat-melarat tujuannya berangkat supaya mendapatkan sesuatu. Artinya nangkono iku pancen gone wong api, gone wong apian, gone wong open. Kalau kita berangkat ke sana, kemudian kita tampak melas, tampak lemah, pasti akan ada beberapa yang kemudian banyak ngasih sama kita. Aniku, artinya dari semua ini ya sudah mulai terbaca hari ini. Kita ini berangkat buat apa? Makanya yang pertama yang paling penting itu. Yang kedua adalah ya mestine yambahi li murid safar lil haji wal umrah ayyata'allama masyru'iyatal haji wal umrah wa yatafaqqaha fi dzalika wa yas'ala amma ashkala alaihi. Jenengan-jenengan yang mau berangkat ke sana, karena ini adalah kesempatan yang luar biasa. Sulit loh, haji itu sulit, wong umroh saja sulit apalagi haji. Mumpung jenengan punya kesempatan berangkat ke sana, tolong jangan dilewatkan pelatihan-pelatihan, jangan dilewatkan manasik-manasik, supaya apa namanya, ibadah kita nanti di sana itu memang sesuai dengan apa yang diperintahkan Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lan kula kinten sekelas napa niki jenenge? Travel apa jenenge lali aku? Namirah An-Namirah sekelas lali ya. Macam bocah dangling kula niku. Apa nene isuk ngeten niki? Wis wis penak-penake turu biayaan rene. An-Namirah saya pikir sudah mempersiapkan itu semua. Pun pokoknya jenengan saniki sembade budal, mulai jenengan delok kanan kiri panjenengan, kanca-kanca panjenengan. Mergo wonten perintah teng kitab-kitab kita itu, wa yambahi lahu ayyashaba al-ahyar.
min ahli taati wa taqwa wal fiqhi fid din. Jenengan golek kanca-kanca jenengan sing ketoke pancen wong api-api, wong saleh-saleh, wong ahli ibadah lan wong-wong sing paham tenan babagan agama. Supaya mudah panjenengan tanyai, supaya mudah untuk kemudian panjenengan apa ya, sandari terkait hal-hal yang berkaitan dengan hukum. Delok kanca-kancane aja golek kanca sing haeho. Delok kanca-kancane, oh kancane sing ahli blonjo tok. Aja, tapi ya penting ngono kuwi. Mergo kadung wong-wong ning omahe kadung tomak ngenteni jajanin jenengan. Engko nek wis mari kabeh gak apa-apa. Tapi awal-awal ketika manasikil hajj wal umrah niki kedah golek kanca sing saleh-saleh, sing ahli babakan kaji, babakan umrah. Wau kula aturaken babakan duit. Niku nggih didhawuhaken kula malih kelingan. Termasuk keharusannya adalah intikhabin nafaqah at-thayyibah. Jenengan niku nek arep kaji, arep umroh, pancen kudu nyiapno bondo, nyiapno duit sing apik, sing halal, sing resik tenan. Mergo setiap apa-apakno innallaha thayyib la yaqbalu illa thayyibah. Allah itu maha suci. Beliau tidak menerima hal-hal yang tidak suci. Wa tu'atun mimman haraman ya'gulu mislul bina fauqa maujin yuj'alu. Ora apal Mas Miftah iki, positif kuwi. Gak apal. Mangane wau pun gak bisiki Mas Miftah. Saman mulai dhisik gak apa-apa, sementing bayaranmu tak aku. Wajib jawab nggih, wajib jawab nggih. Lah wong kula kiyaine muslimat, kiyaine Nahdiyin, lah dek mau kiai ini sobat jajal. Nah, wajib jawab ke, tidak boleh tidak. Tapi ke, senti omong lewo ke, bener. Misalnya kaya Gus Karim, kaya Gus Mamun, apa mana Mas Bagus. Ya bener Mas Miftah mau. Sampai melebune gon-gon ngono kuwi ngerti melebune tok gak iso metune. Bener kuwi aku cocok ya, sepakat tau. Iku tenan, bersalam wis koklok. Assalamualaikum cik dijawab menurut wis panik. Lagi terusane opo ya? Lagi terusan lengke mbak ya? Jenengan gak boten sakit nih usah itu nih. Sengiso gak? Tiang gondrong lo. Golek duit sing apik. Wah ini penting tenan, penting tenan. Haji barang kesel pak, barang kesel, barang angel. Jenengan jangan sekali-kali punya harapan di sana tidak payah, di sana tidak sulit, di sana penuh dengan kemudahan. Apapun yang disiapkan oleh Bu Jawaharoh, Mas Bagus dan semua teman-teman Namiroh itu tidak akan pernah merubah situasi bahwa di sana pasti akan banyak kesulitan. Mergo angel jenengan kudu memastikan bahwa semua proses untuk haji panjenengan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala itu benar-benar terlampaui terlaksanakan. Rasulullah niku ngatos dawuh. Rasulullah niku ngatos dawuh bahwa idza harajal rajul idza haraja rajul hajjan fawadha rijlahu fil gharzi summa nada labbaik allahumma labbaik. Kok ana wong metu budal ka omah, metu ka omah lunga persiapan untuk haji, kemudian dia naik kendaraan terus membaca labbaik allah. Oh ngene idza haraja rajul hajjan binafaqatin thayyibah, binafaqatin thayyibah fa sum fa harasa fa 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 wadu'a rijlahu fil gharzi wa nada labbaik allahumma labbaik. Ketika jenengan berangkat kaji, berangkat umroh, ya khususnya haji, bayare haji nganggo duit sing halal, sangune sing mogo kaji duite halal. Nalika numpak kendaraan fawadha rijlahu fil ghurzi wa nada labbaik allahumma labbaik nada munadir minas sama labbaik wa sa'daik. Jenengan mlebu kendaraan tek mari diadzani budal, mlebu kendaraan maca labbaik allahumma labbaik, langsung malaikat-malaikat teng langit jawab labbaik wa sa'daik, selamat datang semoga semuanya beruntung, selamat datang semoga semuanya beruntung, zaduka halal wa rahikatuka halal wa hajjuka mabrur ghairu ma'zur.
Zaduka halal, sangumu halal. Kendaraanmu halal, rahilatuka halal. Wa hajjuka mabrur ghairu ma'zur. Iki hajimu insyaallah ditompo mbek Allah taala dan nyebabi kalungsure dosa-dosamu. Tapi kosok wang sule wa idza haraja hajjan binafaqatin khabisatin, ketika kita keluar haji biaya hajine gak bener, sangune nek golek yo gak tepak. Fawadu arijlahu fil harzi wa qala labbaik Allahumma labbaik, ketika naik kendaraan kemudian ikut teman-temannya berdoa labbaik Allahumma labbaik nada munadin minas sama la labbaik wala sa'daik, kamu tidak akan pernah beruntung dan kami tidak mengucapkan selamat datang untuk kamu. Zaduka haram wa rahilatuka haram, sangumu haram, kendaraanmu haram. Wa hajjuka ma'zur ghairu ma'jur. Wa hajjuka ma'zur, hajimu malah nambahi dosamu. Wa ghairu, orang nek wawune ghairu ma'jur, dan tidak akan pernah mendapatkan pahala. Nambahi dosa ora entuk ganjaran. Makanya muga-muga kabeh sing berangkat niki duwite duit padang, duit halal, duit sendiri dani kangge Allah Subhanahu wa taala. Lan muga-muga dadi gampangi panjenengan. Haji benar-benar nggawa barokah datang panjenengan. Nggih, niku penting niku. Pokoke pertama kali tak durunge budal haji, diresiki tenan awake. Zahir batin diresiki. Aja sampai awake dhewe duwe hal-hal yang berkaitan dengan Allah Subhanahu wa taala, luweh-luweh berkaitan dengan teman-teman yang ada. Terus saestu niku. Mangkane wonten dawuh ngeten. Yambagi limuridil hajj ayyusiya li ahlihi bitaqwallah. Wong nek arep budal haji, ngeten iki mulai anak, bojo nek ora melu diceluk. Diwasiati, "Ehle, Bu, aku ate berangkat haji. Aku iki suwi lungane, sampean sing jaga awake, sing takwa ning Allah taala, sing wedi kambe pangeran. Wa ayyaktuba malahu wa ma alaihi minaddan wa yushhida ala dzalik." Terus diomongi pisan, diomongi, "Lho niki mboten enten. Jenengan kan ngejak ngaji kan? Lek ngaji niku ngeten iki." Oh, sampean tenan iki. Sampean golek kiai model kaya kula kangelan jenengan. Lho saestu niki. Lan kula nggih mboten saged lek kaya wong-wong niku mboten saged. Pokoke kula ngomongne apa sing gak waca nang kitab. Wong nek arep budal kaji, pertama wasiat. Nang ini wong-wong sing ditinggal keluargane, artine bojone, anak-anake, dulur-dulure wasiati kabeh. Selama aku lunga, kabeh sing do njogo ketakwaane ning Allah taala. Aja nglakoni barang-barang sing nyebabi Allah taala gak ridho. Yang kedua, ayyatuba malahu wa ma'alaihi. Lek duwe utang iku ditulis. Aku iku duwe utang nang fulan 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 fulan. Fulan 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 duwe utang nang aku. Malahu berarti ada beberapa orang punya hutang sama saya. Tulis. Dan saya punya hutang kepada beberapa orang juga ditulis. Wa yushhida ala dzalik. Kemudian cari saksi untuk menjelaskan itu semua. Untuk menyaksikan itu semua. La permasalahane sak marine niku wa tubu ilallahi jami'a. Tobat. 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 Awake dhewe kabeh bayangno. Jenengan kalih kula niku tiyang sing kathah dosane napa mboten? Kathah Pak dosane. Jenengan aja sok-sokan kaya kula ngeten iki. Kaya kula niku kan rada dimulyakne wong. Nggih mergo sing mulyakne niku mboten ngerti kelakuan kula mawon. Orang-orang menghargai kita itu murni karena mereka tidak tahu bahwa kita sebusuk itu, bahwa kita sekotor itu. Kullun yajri tahta kanafillahi subhanahu wa ta'ala ya'maluna a'malahum, ya'maluna a'malahum. Masing-masing dari kita, kulon, jenengan, podo ae masih seneng dukur-dukur seneng wis kiai-kiai, podo ae. Kabeh iku masih bisa jalan enak, mudah dihargai orang, ada orang respek karena semuanya tahta kanafillahi subhanahu wa ta'ala, semuanya dalam perlindungan Allah, dalam tutupnya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idza aradallahu fadhihata abdin,
Kok Allah Subhanahu wa taala pengen merendahkan siapapun yang ada di sini, Mbok, kiai-kiai kula kabeh, kok pengen ngerti busuke awake dhewe. Allah kok wis ngersane ini sudah waktunya jatuh. Gampang banget. Ahrajahu min kana fihi wa adhhara linnasi auratahu. Wa adhhara linnasi auratahu. Sudah, Allah hanya tinggal membuka kebusukannya masing-masing, selesai. Wis ora ono Pak Kaji kene, Pak Kiai kene, Pak Habib kene, apa meneh terima Pak Gus. Coba bapak kula Gus niku mirip-mirip kali wedhus lah. Kula mbiyen tau ngaji lah bapak kula dikaten kali bapak kula. Kula kan ngaji teng arepe persis ngaten iki. Bapak kula edah ngaten. Wedhus-wedhus ngene iki lho, sing bakal ngrusak agamoe. Niku bapak kula, wedhus-wedhus ngaten iki. Bapak lek bahasane ngono, wedhus-wedhus ngene iki lho bakal ngrusak agama. Mergo pancen bakal jenabi lek ndawone halaku umati bi aidi uhailimatin sufaha min Quraisy. Besok rusaknya umat Mbah Kanjeng Nabi itu di tangan pemuda-pemuda tolol tapi berdarah biru. Sopo meneh nek gak Gus-Gus. Iya Gus, sampean barang kuwi. Bagian ngrusak agama sampean. Makanya yang penting ditata dulu. Diberesi kabeh. Sing berarti kula montoh awake dhewe kesalahane gak mek pangeran tok. Gak mek ning pangeran tok. Yang paling berat itu kalau fa idza kana indahu madzalimul linnas min irdin au malin. Lek sampai awake dhewe kuwi duwe masalah kambek pepadan. Kita ini punya masalah dengan orang lain. Berat, Pak. Berat, Pak. Jangankan kok budal kaji, jangankan budal umroh, sampean budal mati, iku dosamu mbek Allah Subhanahu wa taala sangat mudah untuk dimintakan maaf. Tapi dosamu mbek kancamu, mbek dulurmu, mbek wong tuamu, mbek anakmu, mbek lingkunganmu, ini sangat sulit sekali. Lengke to. Dawuh Kanjeng Nabi mangkana indahu madlimatun fal yatahallal al yaum qabla ayyakuna dinarun wala dirham. Kowe nek duwe masalah ambek kancamu, jaluk halal. Jaluk halal. Makane do salaman-salamane arep budal halal yo, Pak. Sepurane yo, Pak. Ora wani nyebut kesalahane. Nyebut kesalahane gak sida budal kuwi. Padahal kesalahan kita dengan teman-teman kita, dengan saudara kita banyaknya minta ampun. Minta ampun. Fal yatahallal al yaum. Jenengan sak durunge mati yo kudu wis beres kambek tangga-tanggamu, kambek dulurmu kudu kabeh wis beres. Qabla ayyaguna dinarun wala dirham. Sebelum rupiah, dolar. Oh iya ya. Gus Miftah mau ngomongne dolar ya. Sik kagantine engko. Bayaranku gak dolar giah. Ku ngajar pikir-pikir. Puo-puo deh. Dek kuwi ngaji gak patek matlaah. Bayarane dolar. Lah kula ngaji niku matlaah tenan, nyekel kitab tenan kula niku. Lan kula mboten duwe bahan kecuali apa yang saya baca di kitab. Saya tidak punya apa yang akan saya sampaikan kecuali apa yang saya lihat di kitab saya. Ngono kok ora dibayar dolar kuwi. Ya tenan kok, tenan sik, mari gak weane lali aku. Iya maksud kula pas mudun ke mobil niku Gus Miftah pas ngomong nih dolar, kelingan aku maliana. Tapi itu semua akan tidak ada gunanya ketika kita punya masalah dan kemudian kita keburu mati. Makanya saat durunge mati, kabeh dulure tanggane kabeh dijalui sepuro, dijalui sepuro. Ingkana lahu amalun salih. Lamun awake dhewe ditakdir Allah taala duwe amal sing apik, itu pun semuanya hanya akan menjadi bayaran kita kepada madlimah kita. Bayaran kedzaliman kita kepada orang lain. Nene awake dhewe gak duwe amal sing salih, wa illam takun lahu hasanat. Ketika kita tidak punya amal yang baik, langsung amalnya saudara kita yang buruk-buruk itu dibebankan kepada kita. Orang-orang yang kita sakiti semua keburukannya dibebankan kepada kita. Makane muga-muga sadurunge panjenengan kabeh budal, muga-muga kabeh wis disepuro. Lan bolo-bolo sing ora ketakdir haji tahun niki, muga-muga tahun ngarep diparingi gampang iso budal haji. Ya termasuk koyo kula barang ngeten iki muga-muga iso kaji. Kula niku arep haji niku ya mikir siji suwi ping pindho larang, wis suwi larang. Suwi kan? Daftar haji niku suwi.
nek pengen gak suwi bayar tambah larang. Ngoten pun kita se antri. Tase antri. Pokoke sembuh antri gak antri, suwi gak suwi, muga-muga kabeh ditakdir Allah taala iso teko Mekah teko Madinah. Suka perlu angel-angel lah. Lek cara bapak kula mbiyen, bapak niku suwering sangat ndawuhi. Pokoke sapa sing pengen haji, sing sregep ndres surat haji. Sapa pengen rada akeh duwite sing sregep maca surat waqiah. Sregep, sregep niku artine ora pisan tok. Sregep niku artine nggih sing istiqomah. Orang baik itu mudah, ndres iku mudah, sing angel iku terus terus ndres, terus api angel niku. Makanya muga-muga kabeh diparingi istiqomah anggene ndres surat haji ben gampang sowan ning Baitillahil Haram. Nyeneng nih sowan mriko niku. Saestu nyeneng nih sowan mriko niku. Kula nggih nate lah pisan pindho kula nggih nate sowan mriko niku. Ya mek plonga-plongo. Negara kok padange koyo ngene ya Allah. Negara iki kok hawane ibadah tok. Ibadah tok, hawane niku ibadah tok mriko niku. Kula niku mboten kaya Gus Makmun. Niki kakak kula niku Gus Makmun niki. Niki masih ana ning omah, acarane jamaah, limang wektu jamaah tok. Pancen kiai deh. Lelek kula kan mboten. Kula tapi teng mriko niku pun rada ketularan Gus Makmun. Angger krungu adzan malah pengen jamaah. Sebab nek gak jamaah ngowoh dhewe ning hotel. Daripada dhewe nganggur budal. Lan sejene ngono isin. Isin iki dalem Allah Subhanahu wa taala. Neng Indonesia ditimbali pangeran gak ngawai, ditimbali pangeran malah ditinggal ngopi. Lagi toh, kalau ada adzan, jenengane adzan Jumat sing pertama tandang langsung budal neng masjid, apa malah nyekel HP? Enggak lah pak, ngono gaya-gayanan ngono anak itu perai, ndang budal, ndang budal, apa-apaan? Wong ngawai dhewe cik, bisi ibu ibu, aku gak ono teh bu. Aku ngopi terus di sendonya kaya pahit tok aku butuh sengono sepetin. Kata mereka insyaallah mboten. Pokoke jenengan kabeh dugi mereka insyaallah ku apik watake dadi wong apik kabeh. Lah muga-muga watak apik iku iso mok gawa saka kono, mok gawa nang Indonesia. Ayo muga-muga lah, muga-muga. Kula mboten perlu matur kathah dhateng panjenengan. Gini abang derek dongaaken, mugi-mugi sedaya lancar, sedaya padang, lan akhirnya adik kabeh niki disepuro dosa-dosane. Okay, di sepura dosa-dosane masya Allah pun lan muga-muga awake dhewe berhaji benar-benar dijadikan pribadi yang lebih baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Barokah haji muga-muga keluargane mundak sae, anak-anak tambah toto, anak-anak dadi bocah sing apik, bojo mundak padang. Padange bojo iki penting lho Pak, tenan Pak. Surgane awake dhewe nerakane awake dhewe ibu-ibu lho. Bapak-bapak sing gagah-gagah niki, masya Allah kiai-kiai kabeh niki, niki lek digiyet tak bojone ya kepleh tenan. Goblok dadak. Kula niku nyawang napa pun ngerti dalile. Ngoten niku cara dalile bojo kula. Dik, cara Mbah Kanjeng Nabi. Stop. Gak usah nggo-nggo Nabi. Lah. Ngoten niku kula iso lali tenan. Aku mau ngomong apa ya? Masya Allah. Lho tenan niku. Ha masya gondrong cita sing padha ae. Es. Fihatin sawak padha wae ya gondrong iso gundul langsung lamun toh di getak kepala negara niku eh jenderal bintang 7 niku wis ngetek ngedeni to bintang paling akeh bintang 5 Pak Harto ibu-ibu bintang iso 7 iso 8 Pak mangkane kula teng pundi-pundi matur keluarga baik keluarga istimewa bahkan anak-anak istimewa pasti karena di rumah itu di dalam keluarga itu ada ibu yang luar biasa sama sekali bukan karena bapaknya hebat kula niku ndelok teng pundi-pundi pun to Imam Ghazali, Imam Bukhari, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani itu semua karena ibunya semuanya istimewa bapak niku cukup solih ngoten mawon. Tapi nek pengen anaknya top, ibunya kudu istimewa tenan. Ibu kudu kuat tirakat tenan kanggo anak-anaknya. Jenengan pengen anak-anaknya sukses betul. Nate tirakat kagem anak-anak jenengan. Insya Allah pokok jenengan gelem donga nih gelem tirakati tenan. Mesti dadi anak jenengan. Pondo, uele-elee wakil bupati lah anak jenengan. Artinya jenengan jangan sekali-kali ragu
akan mandine dawuh panjenengan, pasunan panjenengan wonten ngarsane Allah Taala. Muga-muga putrane panjenengan kabeh diparingi dadi anak sing saleh, dadi anak sing sae dalam semua tingkatannya, sing dadi polisi, sing dadi tentara, sing dadi dokter, dadi bupati, dadi apa wae lah, bahkan hanya sekedar dadi wong biasa. Masih ada di wong biasa, orang ada di apa-apa, tapi nek salih, insyaallah panjenengan bahagia wonten ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Pun kula boten perlu matur kathah, kula ngapunten ing agung dateng Bunyai Jawara, mugi-mugi boten terlalu mengecewakan panjenengan. Sepenting kula pun sowan mriki, kula nggih boten gadah niatan pengen ngaji napa pengen pripun, niku sing ileng namung niku kula. Nggih leres dawuh Mas Barawa lho, pokoke angger haji panjenengan ditampa pangeran, surga mesti ning ngarep mata. Pokok angger panjenengan haji ini kui makbul mabur inda Allah Subhanahu wa taala, mesti balasane surga. Nggih kok dawe Kiai Barai mlo, kiai sing ketok arep dadi kiai abot terus milih dadi wakil bupati mlo. Lah nggih, aku yo kaget kok bisik kakang kula, wakil bupati ganteng ya. Wakil bupati njenengan lho. Lah ya, wakil bupati ganteng ngono ya. Menarik-menarik, lesane penak, wonge ganteng, sopan gitu. Anak kiai itu niku masalahe. Nggih lah, anak kiai gak sopan buah ae. Lah iya to. Lah wong sing kiai bapake lho, dek iki trimo keramat gandul aneh-aneh. Gus-gus iku kan kadang-kadang biayaan. Sing ampuh lah bapake. Sing keramat lah bapake. Yang sudah berkarya, kerja keras untuk umat itu siapa? Bapake, guse kan mek nampa keramat gandule tok to. Mangkane menek gus-gus biayaan sak karepe dhewe apike pancen sampean dongakno sok ning kono. Dongane sampean iki mandi tenan lho Pak. Sing ning omah iki dongakno. Khamsu da'awatin la tu'at amal kelingan. Wis iki terakhir. Khamsu da'awatin la tu'at. Ada 5 doa yang tidak mungkin ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Da'watul hajj hatta yasdur. Dongane wong kaji sampai mulih. Wa da'watul ghazi hatta yarji. Dungane wong budal perang sampai mulih. Wa da'watul madlum hatta yungsar. Dungane wong sing didzalimi, wong sing teraniaya sampai entuk pitulungan. Wa da'watul marid hatta yabro. Dungane wong loro sampai waras. Wa da'watul akhli akhihi bil ghaib. Dungane sampean dungane wong-wong sebudal kaji. Sampean kok ora kejatah budal saiki dungane wong-wong kaji. Kabeh diijabahi kabeh Allah Subhanahu wa taala. Apa maneh dongane wong kaji kanggo awak dhewe seneng omah, insyaallah dikabulne ambek Allah Subhanahu wa taala. Lha mangkane Kanjeng Nabi ngenate dawuh, yufaru lil haji waliman istahfarul hajj. Baqiyata dil hijjah wa safar wa asrin min apa bare kuwi Rabiul Awal. Jenengan budal kaji, insyaallah disepuro dongane. Insyaallah disepuro dosane. Waliman istahfarul hajj. Lan dosane wong-wong sing sampean dongane nang kono. Makane kita-kita sing ditinggal nang omah dongakno. Muga-muga umat sak Indonesia muga-muga dirahmati Allah taala. Pokok selama bulan apa mau? Dzulqa'dah. Dzulhijjah, kemudian Safar wa Asrin min Rabiul Awal. 10 hari pertama Rabiul Awal. Dongamu mandi-mandine. Makane faidah la kita al-hajjah fa idza lakita al-hajjah fasallim alaihi wa safihu wa muhu al-istighfar. Jenengan nek ketemu wong mulai kaji, jenengan uluk salam, assalamualaikum. Panjenengan jak salaman, fasafihu wa muhu ayastaghfirak, asline ngono. Wa muhu ayastaghfirak. Kemudian minta tolong, Pak, aku dongakno supaya dosa-dosa aku diampuni ambe Allah taala. Insyaallah kabeh diijabahi ambe Allah Subhanahu wa taala. Iku dawuh Kanjeng Nabi. Lan titip salam dateng Kanjeng Nabi. Titip salam saking kita kabeh warga Indonesia. Muga-muga Indonesia aman, damai, muga-muga Indonesia tambah sae. Ngoten nggih. Dongakno Pak, belajar dongane wong akeh. Belajar mentingne kepentingane wong akeh. Insyaallah kepentinganmu sing gak pate akeh kuwi insyaallah dikabulne, digampangne mbek Allah Subhanahu wa taala. Akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.